لا حول ولا قوه الا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه الفاتحه اعوذ بالله من الشر بسم الله الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fitarini amin wa bisanatil mutasili ilal mu'allifi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fitarini amin. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah tadi riwayatake saking Abi Hurairah. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Kanjeng Nabi. Ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah. Wa mimbari ala haudi. Ma utawi panggonan baina baiti kang tetep ing dalem antarane omah ingsun, omah utawa kamar ini. Wa mimbari lan mimbar ingsun. Ini Masjid Madinah ini wonten mimbar pinten? Tiga nopo sekawan. Wonten sing tengene raudha. Nggih. Wonten sing tengene raudha. Sing pertama niku nggih sing tengene lebeti raudha niku. Dadi ma utawi panggonan baina baiti kang tetep ing dalem antarané omah ingsun wa mimbari lan mimbar ingsun iku raudhatun taman. Min riyadil jannati songko piro-piro pertamanan suwargo. Wa mimbari utawi mimbar ingsun iku ala haudi ingatase dukure telogo ingsun. Nah niki sing disebut raudhah niku. Nah kula wacana nggih. Qauluhu ma baina baiti ay qabri tegese kuburan ingsun sakniki aliki dados nek panjenengan pirsa tengene kerobongan wonten niku teng lebet mriku wonten makbarohe Kanjeng Nabi Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Umar. Lah posisine niku beda-beda. Nek panjenengan pingin pirsa niku tenggene kitab Sulam Taufik rodok mburi. Nah, niku ulama beda pendapat posisi tempat ini. Wonten sing mastani Kanjeng Nabi terus wingkinge niku Sayyidina Abu Bakar niku sirai Abu Bakar niku pancer tenggene pundake Kanjeng Nabi. Terus baru wikinge malih teng Sayyidina Umar. Terus mulakno geser ke samping-samping niku mboten apa? Mboten ado. Mboten. Terus salam dateng Kanjeng Nabi teng pintu pertama niku. Tulisane niku niku nggih manceri napa namine wajahe Kanjeng Nabi, wedanane Kanjeng Nabi terus geser kedhik, geser kedhik. Nah niku macam-macam posisine niku. Lah sak derenge dados makbarohe Kanjeng Nabi niku riyen daleme Kanjeng Nabi.
Jadi kan Nabi ini ku menawi teng masjid ini buka lawang, jadi ramai ini pun melebet masjid. Lah masjid Medina ini ku buat tenombo. Ini jenengan titen ya teliti. Teng cagai masjid Medina ini ku sing sebelah roda-roda ini ku teng dhuwur pojok kata ini. Kata tulisan, kata tulisan ini hadu masjidil Rasul kata. Batas masjid ini kan Nabi ini, pinten cagak kata mawon. Ini gue masjid utama ini gue ya. Lah antarane kuburanku terus saya kayak Nabi ngatain, ya mim, apa dalam ini gue, karo mimbar, lah itu roldotun min riyadil jannah. Nah maksudnya ini gue nopo, nah ini kila dikatakan inna dzalikal maudi asak temne mengkono mengkono panggonan biainihi kelawan kahanane maudi. Kelawan hakikati mau dalikal maudi iku yungkolu dipindah opo dalikal maudi ilal jannati marang swargo. Nah ini kumake dipindah teng swargo. Fahuwa mongko utawi nopo namine mabaina baiti wa mimbari iku majazun iku majaz. Mboten arti sebenarnya bi'tibaril ma'ali kelawan milang-milang sesuk mengko-mengko ngaten ayu awwalu tegese ditakwili ditafsiri apa dzalikal maudi ila kaunihi marang anani dzalikal maudi iku raudhatan iku pertamanan min riyadil jannati sangka pira-pira pertamanan swarga. Nah, wonten kil malik wakilalan dikatakan inna hasak temni raudhah iku minal jannati sangka swarga. Sangka swarga. Kal hajari kaya hajar al aswadi kang ireng kaya hajar aswad ten hajar aswad itu ngenduki swarga. Wakilalan dikatakan apa sih maksudnya mabaina baiti wa mimbari raudhatun iku inna hasak temne raudhah iku tusilu bisa nekaake apa raudhah al mulazima ingkang netepi li taati marang taat fiha ing dalem raudhah bisa nekaake ilal jannati marang swarga. Terus maknane niku raudhah niku yaiku pertamanan sing bisa nekakna sing netepi marang taat marang bisa nekake marang swarga. Lah ngoten niku jenenge majas. Bahwa mongko utawi inna hatu silul mulazim li taah iku majazun majas. Majas tidak arti sebenarnya. Mimba bi itlaqi ismi sabab songko bab ngucapake jenenge sabab. Nggih. Jenenge sabab nggih raudhah niku ilal musabbabi marang kang den sebabi. Fallahu mangka utawi Allah azza wa jalla. Terus ngoten niku jenenge majas mursal. Kata atus min itlaqil juz wa iradatil qul min itlaqil qul wa iradatil juz. Kados kaya donga istiftah inni wajhtu. Sak temene ingsun iku wajah tu ngadepno sapa ingsun wajhi ing awak ingsun. Wajhi ku maknane awak. Mboten wajah tok sing didepno tapi zat awak niki sedaya. Nggih. Lah ngoten niku jenenge cara kalam ku kalam majas. Sing diucapno sebagian, sebagian napa awak jenenge napa? Wajah tapi sing dikarepno sedoyone awak. Ngoten niku jenenge min itlaqil juz wa iradatil qul. Wonten sing min itlaqil mahal sing diucapno mahal tapi sing dikarepno isi. Ya kaya ucapane wong Jawa ngombe kendi. Ngombe kendi mosok sing diombe kendine, mboten sing diombe napa? Banyune. Sing diucapno kendine wadahe tapi sing dikarepno isine lho ngoten iki jenenge majas ngono nggih.
Fallahu azza wa jalla mongko utawi Allah azza wa jalla iku yang kuluhu mindah sapa Allah ing ma baina baiti wa mimbari ila raudhatin marang pertamanan min riyadil jannati sangka pira-pira pertamanan swarga bisa babi mulazamatihi kelawan sebab oleh netepane man li taati marang taat fi hadzal makani ing dalem iki panggonan wa yaridulan tumeka ala hadzal qauli ing atase iki pendapat apa anna tawasula sak temen itu meko ilal jannati marang swarga iku la yahtasu iku ora tertentu apa tawasul bimulazamati taati lawan netepi pira-pira taat fi dzalikal makani ing dalem iki panggonan terus tumeka nang nggone swarga niku mboten tertentu netepi panggonan raudhah niki mawon mboten illa ayyurada kejaba yen to dikarepake apa antawasulu tawasul ila manzilatin marang derajat aliyatin kang dhuwur kejaba sing dikarepno niku nek taat nang nggone napa mabaina mimbari mabaina baita ambil derajate dhuwur lho mboten mawon lho nggih nah, tapi nek tawasul napa namine ilal jannah niku nggih kathah maceme nggih sembahyang nggih salat nggih tawasul ilal jannah pokoke bentuke taat-taat ngoten niku wis sedaya tawasul ilal jannah cuma nek tawasul ilal jannah nek ngene raudhah iku derajate dhuwur ngoten a'la luweh dhuwur illa ayyurada kejaba yen to dikarepake apa tawasul tawasul ila manzilatin marang derajat to panggonan aliyatin kang dhuwur a'la kang luweh luhur min ghairiha daripada raudhah fil jannati ing dalem swarga pun qaulu utawi dawuhne kanjeng nabi wa mimbari ala haudi iku pun kula waca terus mawon al muradu taikang dikarpake iku mimbaru mimbari kanjeng nabi bi ainihi lawan kahanane mimbari hakikate mimbari alladzi kang kana kang ono apa alladzi mimbar iku fid dunya ing dalem dunya bayu adu mongko dibalekake apa mimbar fil akhirati ing dalem akhirat bayu do ulan diseleake apa mimbar alal haudi ing atase napa namine telaga sampai mimbari kan nabi nu kayune kan saged ngomong iki saged ngomong nalikane kan nabi wonten kanjeng nabi wakila lan dikatakan innalahu mimbaron fid daril akhirah innalahu satemene iku kedue kanjeng nabi mimbaron ana mimbar bidaril akhirati ing dalem desa akhirat yad'u aja-aja sapa kanjeng nabi annasa ing melungso wa huwa hali utai kanjeng nabi iku wakifun wong kang ngadeg alai ing atase mimbar ilal haudi marang telaga wal muradu utai kang dikarepake bil haudi kelawan telaga huwa ya al haud iku al kausaru iku telaga kausar alladzi huwa kang utawi kausar iku nahrun iku bengawan dakhilul jannati kang ana ing dalem jeroning swarga atahu paring hu ing kausar sapa Allah Gusti Allah nilabihi marang nabine Allah sallallahu alaihi wasallam turabu utawi lebune lebune kausar iku miskun iku misik wa ma'uhu utawi banyune kausar iku abyadu luweh putih luweh bening minal labani daripada poan wa ahlalan luweh manis minal asali daripada madu wa lam lan ngerti sapa sira annalin nabiyyi satemene iku kedue kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam haudaini telaga loro kanjeng nabi nu gak ada telaga kali haudun ya telaga
qobla siroti ing dalem sak durunge siratul mustaqim. Berarti nek jabane swarga. Nggih. Wa haudun lan telaga ba'dahu ing dalem sak usi sirat. Berarti sampun lenggane jroning swarga. Wa kullun utawi nggih. Nek jabane swarga kan duwe jabane swarga karo niki. Jadi Kanjeng Nabi niku gadah telaga loro. Telaga siji niku sak derenge siratul mustaqim, terus wonten malih sak badane siratul mustaqim. Lah, beda nek Kausar, Kausar niku tenggene napa namine jerone swarga. Ngoten. Dadi nek njaba niku wonten kalih, nggih, terus nek jerone niku Kausar niku benten malih. Nah, niku tenggene jerone swarga. Wa kullun utawi saben-saben siji minhuma saking haudaini iku kharijul jannati ana ing jabane swarga. Bi khilafil Kautsari bedoh telaga Kautsar. Bainahu mongko satune Kautsar iku dakhiluha iku nek jerone jannah. Wa yusabbu lan disoake minhu saking Kautsar apa fihima ing dalem jerone haudaini. Lho berarti telaga Kautsar ku disokno nang gone telaga lur, berarti diilekno nang gone telaga lur niku. Qobla sirat wa ba'da sirat. Ah berarti cara telaga sing nang gone nang jaba swarga qobla sirat wa ba'da sirat niku banyune tetep diangsokno saking telaga Kautsar. Ngoten, pun. Wa hadzal haditsu taiki hadis iku zakarau nuturhu ing hadzal hadis sapa al-Bukhari yu Imam al-Bukhari fi babi fadli ma bainal qabri wal mimbar pun an Uqbata ibnil Haris ala dawu sapa Uqbah bin Haris sallaitu salat sapa ingsun ma'an nabiyyi sarta nikai nabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma sallama mongko ing dalem nalikane uluk salam sapa Kanjeng Nabi. Koma mongko ngadeg sapa Kanjeng Nabi sari'an hali agi-agi. Kak kaya biasae. Biasae Kanjeng Nabi mari salat iku ndolok napa jenenge? Wiridan. Ngoten lho nggih. Wiridan. Lha iki kok ujug-ujug napa? Ngadek ngoten mawon. Ngoten. Nah, berarti kan mboten biasae. Nek mboten biasae kan ya berarti kan ada sesuatu. Mbah biasae kan Nabi niku lenggah wiridan. Lho kados wonten keterangan teng dhuwur niku. Wa dakhala lan mlebu sapa Kanjeng Nabi ala ba'dhi nisa'i ing atase setengahe pira-pira garwane Kanjeng Nabi. Nah, banjur Kanjeng Nabi melbet teng daleme sebagian garwane Kanjeng Nabi. Suma kharaja mongkon metu sapa Kanjeng Nabi. Waroa lan ningali sapa Kanjeng Nabi pedal malih teng para sahabat. Waroa lan ningali sapa Kanjeng Nabi mak ing barang fi wujuhil qaumi kang ana pira-pira wajahe kaum sahabat. Minta ajubihim sapa gawoe napa namine kaum lisur atihi krono agi-agi Kanjeng Nabi. Lho Kanjeng Nabi niku nyawang sahabat niku. Heran sahabat niku. Terus Kanjeng Nabi ku ningali nok wajahe sahabat ada keheranan. Lha apa kene? Lha ngoten lho. Kanjeng Nabi mboten kan ditakoni, lha apa kono kan heran. Lho ngoten lho. Sebab biasanya kan Nabi mboten mboten ngoten. Apa kon kok kate heran iku? Ana sing gawok lah. Mungkin lho Kanjeng Nabi wong jenengan biasane mantun salam napa? Wiridan kok niki langsung terus Kanjeng Nabi. Tapi kan Nabi mboten wae ditakoni. Kanjeng Nabi iki malu aku eling. Nek omah iku ana emas lantaan. Lah iki gak seneng. Ono mas lantaan itu melbu sampai sore atau sampai nginep no omah. Akhirnya terus mas lantaan itu didum-dum datang.
yang tiang-tiang itu. Niku maksudnya niku ngaten. Pun kula wacana. Qauluhu ta'i dawuni kai nabi wa ra'a ma fi wujuhil qaumi muta'ajjibihi. Bayanun iku bayan lima marang lafat ma. Jadi wa ra'a lan ningali sapa kai nabi ma ing gawa. Lha ngoten. Fi wujuhil qaumi kang tetep ing dalem pira-pira wajahe kaum minta ajubihi. Nah, bayane. Nah, lafat ta'ajub niku menjelaskan lafat ma. Wa qalu utawi dawuh ning Kanjeng Nabi li suratin. Niku anu nggih. Dawune Uqbah ngoten nggih. Wa qalu utawi dawune Uqbah, Uqbah bin Haris. Li suratin iku illatun iku elat. Alasan li ta'ajubihim krono gawoe kaum. Wa fi hilan iku tetep ing dalem hadis dalilun utawi dalil. Ala anna adata sayyidina ing atase sak temene kebiasaane Gusti kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam iku kanat ana apa adatu sayyidina Muhammadin ana iku al iqomata iku jumeneng ba'da sholati indal busi sholat fil masjid indal masjid. Lho berarti kan apa? Wiridan kan. Tak badani sholat adati kanjeng Nabi niku manggon teng masjid. Lho dumadaan kok langsung mawon cepet-cepet medal. Lho berarti kan sahabat kan ya. Lho lapo-lapo kanjeng Nabi. Kira-kira lagi. Kama yukhodu kaya oleh dialap. Apa zalika mengkono-mengkono al-iqamah ba'da sholah okay. Mingkaulihi sangka dawe kain nabi li suratihi wa ta'ajubi sohabatilan gawa'i sohabat wa fi'ilan iku tetap indal muhadis dalilun utawi dalil ala anna mukholafatal adadi ingatasi saat ini nulayani kebiasaan iku tak ketahli natrapi atau mendorong apa mukhalafatul adat at-taswisa ing bingungake alal ikhwani ing atase pira-pira kanca nggih to nggih wong iku nek duwe kebiasaane ngene terus mboten duwe terus mantul niku kok nulayani kebiasaan niku mesti bingung no kanca nggih contoh mawon gampang ana kanca biasae nggih angger jamaah lima waktu teko bareng kadang koma ya bareng kadang ya petuan antun iku siji dina gak ketok lho ngoten gak napa bingung nang ndi iki ya menang loro menang wis ana apa ta apa lho ngoten ya mergo napa nulayani kebiasaan nulayani kebiasaan. Idza lam yu'raf nalikane ora diwuri apa sebab-sebab lidzalika marang mengkono-kono mukhalafatul adab wa yukhadzulan di alab apa zalika mengkono-kono mukhalafatul adab min ta'ajubi sahabati sangka gawae sahabat pun faqala mengkono li ngendika sapa kanjeng nabi. Kanjeng nabi mboten mawi ditakoni mergo kanjeng nabi napa weruh ngene wajahe sahabat niki suatu keheranan. Lah niki lho nggih. Tiyang mukmin ningali niku binurillah. Kelawan nuri Allah. Mulane mangke teng ngisor niku rada ngisor kiambak niku. Baris 3 napa sekawan niki. Nggih. Wa mimma yu'ayyidu dzalika qauluhu nggih. Sallallahu alaihi wasallam al-mukminu yanduru binurillah. Wong mukmin niku ningali kelawan nure Allah. Fa idza nadzara binurillah nalikane wong mukmin ningali kelawan nure Allah lam yakhfa mongko ora samar ali ing atase mukmin min alamatil wajhi sangka tetengere wajah apa ma perkara fil qalbi kang ana ing jerone ati. Disawang wajahe mawon atine niku pun bisa diwaca. Merga napa? Nyawange wong mukmin binurillah.
Mulane teng hadis-hadis niku wonten napa namanya ittaqu firasatal mukmin. Wedya awakmu kabeh marang firasate wong mukmin. Fa innahu yanduru binurillah. Mergo wong mukmin iku ningali lawan nuri Allah. Niku de wong mukmin sing temen. Ningalane niku mboten mergo wonten tendensi napa-napa. Ya beda nih ningali terus dengan bedek-bedek tok ngoten mawon. Bedek-bedek lawan tentang ngoten badi-badi ngoten niku. Tapi nek ningalane niku binulillah nggih. Memang nopo mergo ikhlas karena Allah. Nggih nyawang niku nggih memberi pendapat barang niku. Nggih mergo nopo nggih dari wajahnya saja niku pun atine niku saged diwaca. Ngoten. Fa in qawiya imanuhu sara min ashabil mukasyafat. Lho sampai ngoten. Fa in qawiya lamun kuat apa imanuhu, imane mukmin. Oleh nyawang niku imane niku kuat, lho dadi nyawange binurilah nggih, iki kuat. Sara min ashabil mukasyafat. Mongko dadi sapa mukmin iku min ashabil mukasyafati sangka pira-pira kang duweni mukasyafat. Mukasyafat niku nggih di sawang dohiri tok niku jerone pun apa kelihatan alladzina yu'balun hakai ya bersuruna kang padha ningali sapa alladzina alquluba ing pira-pira ati bi ayuni basairihim lawan pira-pira mripate pira-pira atine ashabul kasyafat oleh ningali lawan peningal ati jenenge wali niku mukasyafat kama ya bisuruna alwujuha bi ayuni ruusihim kaya ali ningali sapa alladzina alwujuha ing pira-pira wajah bi ayuni ruusihim lawan pira-pira mripate pira-pira sirae napa namine ashabul mukasafat nyawang ati nyawang napa atine wong liya ngoten kelawan atine ashabul mukasafat kaya dene nyawang kelawan nopo meripat-meripat sing ngono no awak no ndas iki. Di sawang tok ngeten nggih pun semrap apa sing nang jero ne ati. Lho ngoten iki lho niku wonten ngoten. Nggih jenenge napa? Mukasyafat. Ngoten. Dadi artine krenteke wong iso diwaca. Lho ngoten lho mawon nggih. Krenteke wong niku saged diwaca. Ngoten. Sebab wong mukmin niku nyawang niku binurillah. Nah, Kanjeng Nabi ngoten, dados mirsani para sahabat wonten napa namine? Wonten keheranan niku disawang tok. Mboten usah terus sahabat niku tanglet, ayo Nabi terus ngendika ngeten. Ngene lho, kon lapo kok heran. Cara omong apa heran? Aku weruh, apa sing njero atimu? Lek ngoten nggih, cara lapo kali heran, aku weruh, apa sing njero atimu weruh? Ya kan jalan ngene lho qala dawuh sapa Nabi faqala Nabi zakartu wiling sapa ingsun wa ana hali utawi ingsun iku salati iku ing dalem jroning salat eling tibron ing emas lantaan tibron ing emas lantaan indana kang ana ing dalem sandinge ingsun aku nang jero salat eling nang omah iku ana emas lantaan fakari itu mongko sengit sapa ingsun ayum sia ing yen to melbusuri sapa melbusuri apa tibron aku gak seneng ana emas nang oman ya sampe suri ya diana nggih isa isung aku salat eling-eling tok emasku nang jero eling-eling donyaku tok au ya bita utawa nginep apa tibron indana indalem sanding ingsun aku juga seneng mawon kok sampai ono bondo nang nginep no omah amar tu mongko perintah sapa ingsun bikis matihi kelawan bagi tibron lah terus niki faqala mongko nuli ngendika sapa qauluhu faqala zakartu hadza huwa mahallu tarjamatil bukhari ada utawi iki qauluhu faqala iku
Wa yahadha iku mahalu tarjamatil Bukhari, iku panggonane terjemane Imam Al-Bukhari. Wa hadza utawi iki qauluhu, qaulu faqala dzakartu niku nggih. Iku ya dulu nuduhake apa qauluhu ala jawazi tadzakuril mar'i. Ing atase wenangi ilinge wong awak-awakan. Wa wa hali utawi mar'i ku fi sholati ing dalem sholat. Lho, kenek mboten napa-napa. Artine mboten sampe mbatalno sholat. Nggih. Terus mawon ana wong sholat terus dadakan eling. Eling bondone sing nang jone omah ini kok lemari eling napa mawon lah mangane. Mboten napa-napa. Artine mboten napa-napa, mboten sampe ngerusak sholat. Mulane wong sholat niku pirang persen eling dateng Allah niku. Lha ngono ta? Pirang persen mboten kathah. Nek tau ngaji napa ya? Bidaya itu lidaya ta niku. Wek pirang persen ya wong sholat eling nang Allah. Kadang ya waya takbir mawon mboten eling. Waya takbir mawon mboten eling. Lha nek saged nggih, pas takbir niku mawon. Berusaha eling Allahu Akbar. Lha niku terus Gusti Allah mau agung. Lha ngoten niku. Kagane njero ati ngono. Pomenae ku iso dadi bibit, ngoten lho nggih. Dadi bibit terus mari tambah merentek-merentek. Kagane ora ngono salat iku napa? Akeh ilinge nang Allah. Nah, tapi nggih ngeten nek pingin napa namine memaksimalkan eling dateng Allah. Niku bacaan salat niku mawon dipelajari. Dipelajari terus sak maknane bareng niku, mangke terus diangen-angen. Niku lakadah niku ngene salat. Wajah tu wajhiyallazi fatara samawati wal ardh. Mulai niku mawon. Nggih. Wajah tu wajhiyallazi fatara samawati Allahu Hanifa muslima wa ma ana minal inna salati wa nusuki wa mahyamati lillahi rabbil la syarika lahu wa bidzalika lan kan mukul tauhid ngoten wa bidzalika wa ana minal muslimin romantun niku maca ta'awudz ta'awudz niku nggih diangen-angen a'udzu billahi minasyaitonir rajim terus maca Fatihah niku nggih diangen-angen maknane terus wonten mangke setidak-tidaknya lha mulane wong nang jero salat mboten asal meneng. Mboten asal meneng babar pisan. Kejaba nang salat jahriyah makmume ngrungokno bacaane imam lah baru niku angen-angen apa sing diwaca imam. Ngoten umpamane tasyahud wis mari maca tasyahud kok imame durung salam nggih ndonga liya. Maca ndonga napa mawon. Nggih ndonga sing urusane akhirat nggih mboten napa-napa njaluk sing urusane dunya nggih mboten napa-napa jero salat. Dadi mumpun ngantos napa salat iku meneng. Ngoten. Lah niku untuk memaksimalkan ngoten. Oh sakniki donga jero salat niku kathah. Atus apa julus baina sajdah niku nggih. Rabbi fili, ya Allah Gusti njenengan sepuro kula. Rabbi fili warhamni njenengan ulasi kula. Lho ngoten niku sampai warzukni wahdini wa afini wa niku nek di napa nek diangen-angen temen nggih dilebono njero ati. Lha niku lak dadi napa nggih donga sing berkualitas lho ngoten nggih. Nggih ana njero ni salat. Lah niku ngoten. Cuma umpamine kok eling sesuatu nang njero salat. Mboten napa-napa, mboten sampai merusak salat. Nggih, dados wa hadza yadullu ala jawazi tadzakuril mar'i wa huwa fi shalah. Walaisa lan ora ana apa tazakkur iku bimafsadin iku kelawan ngerusak lah marang salat. Mboten ngerusak salat. Pun. Lah, qauluhu tibron, huwa utai tibron iku ma perkara kana kang ana apa ma iku minazabi sangka mas min ghairi madhrubin kang ora di ghairi madhrub, madhrubin kang ora dicetak. Berarti emas napa? Lantaan pun wakana lan ana apa hadza tibru iki emas lantaan iku minas sodakoti sangka sodako alati kang utia kang diparingi pihak lawan sodako sapa ilahi marang Kanjeng Nabi.
Terus ngapain ini emas niki emas lantaan sing diparingaken Kanjeng Nabi. Liyata sedekah supaya sedekah sapa Kanjeng Nabi biar lawan napa namine sedekah. Sedekah niku bisa bimakna zakat nggih. Sedekah niku bisa bimakna zakat. Ngoten. Alal muslimin ingatasi biro-biro wong Islam. Qaluhu utawi dawuhne Kanjeng Nabi fakarih tu ayum sia ai lima krono perkara fihi kang tetep ing dalem karih tu min habsis sedekati sangka ngeker sedekah nahan sedekah nahan zakat. Jadi Kanjeng Nabi nek dipun paringi zakat tiyang dikengen bagi niku langsung ngoten maksudnya niku langsung dibagekno ngoten Kanjeng Nabi mboten seneng nek napa sing diparingna dening Kanjeng Nabi supaya di zakatna niku disedekahna niku nginep napa niku dalme Kanjeng Nabi. Nggih saged iki sedekah niki nggih sedekah sunah barang ngoten. Dadi mangke Kanjeng Nabi nek diparingi sedekah, nah niku perlu sedekahna niku Kanjeng Nabi mboten seneng sampai nginep. Artine nek diparingi ya langsung di sedekahna wong liya meneh, ngoten lho nggih. Diparingi disedekahna wong liya meneh. Gak seneng nek ana sedekah iku nginep no. Dalamnya kaya Nabi contoh nginep, mancing sore mawon buatan seneng buatan sampai nginep. Waqalu utawi dawene napa Kanjeng Nabi au ya bitu iku syakun mamang minar rawi sangka rawi yes. Wafidha wafihadha lan iku tetap ing dalem iki hadis dalilun utawi dalil ala jawazi bako ilmali ingatasi wenangi tetepi bondo ala milki sohibi ingatasi miliki wong kang duweni mal tula yaumi ing dalem sepanjang dinane napa namine sepanjang dinane sohibihi ya oleh wae ngoten lho nggih oleh wae. Tapi nek Kanjeng Nabi mboten seneng. Mboten seneng artine nggih. Mboten sampe napa? Ndadekno hukum haram mboten. Wala yukhrijulan orang ngetokake hu ing sahib apa zalika mungkon-mungkono bakok orang ngetokake an maqami zuhdi sangka maqam zuhud mboten. Ya tetep bisa gek diarani zuhud, ngoten lho nggih. Bisa gek diarani apa? Zuhud. Banjur nah ini wau pun anu nggih pun nah ini sing napa namine niku pun kula maknani rada ngisor ya mbak. Wa fihi dalilun ala anna kullama fil qalbi yadharu alal wajhi niku nggih. Dadi wa filan iku tetep ing dalam hadis dalilun utawi dalil ngoten nggih ala anna kullama ingatai saben saben perkara fil qalbi kang ana ing jerone ati iku yadharu bisa nampak apa ma fil qalbi alal wajhi ingatai wajah. Dadi hadis niki nggih menunjukkan bahwa tiap-tiap perkara kang ana ing jroning ati iku bisa nampak nggone jroning wajah. Nggih to nggih. Atine susah, nggih, ati susah niku terkadang iso disawang teko wajah. Ngoten lho nggih maksud niku. Ati seneng iso disawang wajah. Ati wonten gawok iso disawang saka wajah. Ngoten lho nggih. Maksud niku. Wala yakfalan ora samar apa zalika mengkono-mengkono yadharu alal waji yeah. Illa alaman kejobo ingatasi wong la nuro kang ora ono nur iku mawujud lau kediman fi kolbi in dalam hati ni man. Tapi wong ngono iku kejobo atas wong sing ora duwe nur no hati ni wong sing duwe nur ya saged napa ningali. Nah ini gini coro semacam kaya ilmu napa nyawang jobo ilmu psikologi lah ngerti gitu nggih nggih ahli ngarepake sapa ingsun binuri kelawan nur ngarepake mak ing perkara warasau kang marisake ing mas sapa nabi yukai nabi sallallahu alaihi wasallam li ba'di ummatihi marang setengahe umat e kanjeng
Nabi. Wa mimma yu'ajitu zalika qawlu al-mu'min yang duru binuril binurillah. Okay. Pun. An Uqbah ibnil an Quraibin sangka Quraib. Diriwayatake sangka Quraibin, Quraib. Sa'al tu takon sapa ingsun Umma Salamah ta ing Ummu Salamah. Anir rakaataini saking rong rakaat ba'dal asri ing dalem sakwise asar. Niki ngeten, intine ngeten. Intine hadis niki, sadherenge kula waca sedaya. Kanjeng Nabi niku nate salat rong rakaat ba'dal asar. Padahal mboten angsal ya. Mboten angsal. Lajeng Quraib niki takon dateng Ummu Salamah, Kanjeng Nabi kok salat rong rakaat napa? Ba'dal asar. Akhirnya Ummu Salamah itu cerita. Lu ngene lho, Rep, ngoten cerita. Ringkese cerita, mangke teka hadise mawon. Ringkese cerita, Kanjeng Nabi ditangleti, Kanjeng Nabi jenengan kok salat rong rakaat ba'dal asar. Oh iya. Salat rong rakaat ba'dal asar iku salat ba'da zuhur. Salat ba'dal zuhur sing durung tak lakoni. Berarti jenenge napa? Napa? Qadha salat sunat ba'da zuhur diselehno nggone ba'da asar. Lho berarti kesimpulane, oh berarti salat qadha sunat niku boleh. Ngoten lho nggih. Nggih, saged dimaklumi nggih. Terus Nabi jenengan kok salat rong rakaat ba'dal asar. Oh iya. Salat rakaat ba'dal asar iku salat ba'da zuhri, ngoten ya. Salat ba'da zuhur sing durung tak lakoni. Mergo mau aku ana tamu. Lho wis ngoten mawon. Mergo aku mau ketungkul ana tamu. Nah ini cara kira-kira urut-urutane ngeten kae Nabi salat zuhur durung nganti nglakoni ba'dal zuhri keburu ana tamu. Ngoten lho nggih. Nah mantun iku terus mancing asar, mancing asar sak badane asar kanjeng Nabi nglakoni salat rong rakaat ba'dal zuhur minangka qadha salat ba'dal zuhur sing durung dilakoni. Nggih, sampun dimaklumi nggih. Betul. Niku ngoten intine hadis niki ngoten. Intine hadis niku ngoten. Tapi ngoten niku nek panjene gadah kebiasaan pun nglakoni. Lho, mamane mantun salat zuhur ono tamu, gak sempat mantun niku padahal biasanya nglakoni. Sono tamu wis nemoni tamu lho sampe asar-asar jamaah asar lho sak badane asar salat. Lho ngoten niku nggih. Niki hadisin jadi niki hadisin terus hadis niki mangke niku jelasno angsal yang ngodoni sholat sunnah niku angsal pun nggih pun faqalat mungkonuli ngucap sapa Ummu Salamah malahan niki nek tenggene sarahe niku dipun jelasaken ngeten dawa rodoan ceritane niku wa finus khotin nggih paling nisa nih kalau sa'al tu wa finus khotin sa'ala boten sa'al tu tapi sa'ala lah sing takon niku sinten Ibnu Abbas Miswar bin Makhromah Abdurrahman bin Azhar lah niki ngeten sa'ala wal hasilu utawi kesimpulane anna Ibnu Abbasin satemene Ibnu Abbas wal Miswar Ibni Makhromah Ibnu Makhromah wa Abdurrahman Ibni Azhar Ibnu Azhar radhiyallahu anhu. Jadi Ibnu Abbas, Miswar, Makhromah, Abdurrahman bin Azhar niku ngongkon Quraib. Quraib ngoten. Takono nang Siti Aisyah kono. Ngoten. Takono nang Siti Aisyah. Sampai no kirim salam
salamku wong telu iki sampai no. Terus takono awakmu Kanjeng Nabi sholat mari rong rekaat, sholat rong rekaat mari asar. Takono lewatan. Terus terusnya Siti Aisyah urep langko Ummu Salamah kono lewatan. Ini meru ini Ummu Salamah, takono Ummu Salamah kono lewatan ya. Ya kira-kira nalikane sholat niki Kanjeng Nabi teng daleme Ummu Salamah sami-sami garwane. Ngoten lho nggih. Mboten teng griyane Aisyah. Mulane Aisyah terus ngongkon takono Ummu Salamah kono sholat Kanjeng Nabi kono. Berarti sing weru Ummu Salamah. Ngoten lho urut-urutane napa hadis niku. Nggih saged dimaklumi nggih. Mohon. Iku arsalu utusan sapa? Ibnu Abbas Miswar Makhromah Abdurrahman. Kureiban ing Kureb Maula Ibni Abbas. Kureb niku sinten? Maula Ibni Abbas ya budak pemerdekane Ibnu Abbas. Loh. Ini tingkatane ya sahabat ya, tapi maula, budak sing dimerdekakno Ibnu Abbas niku maula. Asale Ibnu Abbas dimerdekakno. Ngoten lho nggih. Nah, ini tiang mboten napa boten disiplin ilmu kados Kureb nggih. Gimben ngarah terus lolo-lolo wis takon. Lah kira-kira ya ngoten lho nggih maksud ini pun boten pemberhati, boten napa? Boten pemerhati ngopo? Napa mendalami ilmu, boten tiyang sing mendalami ilmu nggih. Iki kok mosok Kureb sing alim Maula Ibnu Abbas kok ujug-ujug takon. Ngoten nggih. Nah niki nonton ceritane niku kesimpulannya hadis ini ana Ibnu Abbas Miswar Abdurrahman bin Azhar. Nah niki kongkonan Miswar kongkonan Kureb awakmu. Nah Kureb niki budak pemerdekane Ibnu Abbas. Pun ila Aisyah ta marang si Aisyah radhiyallahu anha radhiyallahu taala minha faqalu mongko padha ngucap sapa wong telu niku Ibnu Abbas Miswar Makhrom napa Abdurrahman lahu marang Kureb akriha macakno sapa sira ha ing Aisyah minna sangga kita assalamu ing salam jami'an halik kabeh akrina niku nggih akrik ha minna assalamu niku cara kok sampeno ya salamku wong telu iki nanggone Aisyah was'al halan takono sapa sira ha ing Aisyah ani rakataini sangga rong rakaat ba'da salatil asri ing dalem sause salat asar takono Kanjeng Nabi tahu sholat rong rakaat ba'dal asar. Wa qul lan ucap sapa sira lah marang Aisyah inna sa'tumi kita iku akhbarna iku aweh kabar sapa kita ni annaki sa'tumi sira iku tusallihima nyolati sapa sira sira Aisyah huma ing rakaat ini aku kok kering kabar nek sampean iku sholat rong rakaat ba'dal asri. Wa qad balaghona lan teman-teman tumekona ing kita apa anan Nabi ya saat menikahi Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yang hanya gas apa kain Nabi anhumah saking rokataini ba'da sholatil asli padahal kain Nabi nyegah ora oleh sholat rong rekaat sabadani asar paham ya? Mergo sabadani asar ini termasuk waktu makruh faballagh tuha mengkonekakno sapa ingsun ha ing Aisyah fakola mongkon ngendika sapa Kureibun Kureb. Akhire terus Kureb teko nang ngene Siti Aisyah, fadakhaltu mongko mlebu sapa ingsun ala Aisyah ta ing atase Aisyah. Baballagtu ha mongkon nekakno sapa ingsun ha ing Aisyah, ma ing barang arsaluni kang ngutus sapa wong telu, ya Ibnu Abbas Miswar, Abdurrahman ni ing ingsun. Ya apa tak sempane apa sing dadi pesene? Pakolat mengkonduli ucap sopo Aisyah, Aisyah tu tegesi Aisyah. Sal takono sopo siro. Ummu Salamah tak ing Ummu Salamah. Wes takono ing Ummu Salamah. Ain azan hukmi songko iki hukum. Fa ini mongko saat menisum lam ya belugi oratu meko sopo ingsun anah ya ing nyegah. Nah, akhirnya fa kharasu ilaihim fa akhbartuhum biqaliya ai Aisyata. Wis ajeng terus niki ceritane niku nggih. Okay. Dados sing ngliwatno hadis niki sinten Ummu Salamah tapi urutane cerita niku ngoten mawon. Pun nggih, pun ngoten mawon, pun. Ajeng faqalat mongko ngendika sapa Ummu Salamah. Ngene lho. Sami tu krungu sapa ingsun
annabiyya ingai nabi sallallahu alaihi wasallam yanha halika sapa kanjeng nabi anhuma saking rakaataini ba'dal asri. Summa ra'aitu mongko ningali sapa ingsun wi ingai nabi. Lho berarti ningali ya salate nalika niku nek daleme Ummu Salamah kira-kira ngoten. Lho lha ngoten ta nggih. Yusallihi mahali nyolati sapa kanjeng nabi huma ing rakaataini ba'dal asri. Hina sholat indal menalikane wus sholat sopo kaya nabi al asra ing asar. Loh aku kok weruh kaya nabi sholat rong rabat asir sak badane sholat asar. Sumada khola mongkonuli melbu sopo kaya nabi wa indilan iku tetep indal sanding ingsun niswatun utai piro piro wong madun. Loh kaya nabi mantun iku melbet tenggene sanggo masjid melbet medal sanggo masjid melbet dalem ngoten maksud ini. Lah nalikane nanggone sandinge Ummu Salamah niku kathah tiyang estri min bani haramin sanggo bani haram minal ansori sanggo sahabat ansor. Fa arsaltu mongko ngutus sapa ingsun al jariyata ing ilahi marang kanjeng nabi al jariyata ing wadon nom atawin jariyah niku nggih saged napa namine budak ngoten budak wadon. Lah niku nek cara gambarane ngeten. Nalika kanjeng Nabi salat, ngoten nggih. Terus Ummu Salamah niku teng sandinge kan katane tiyang istri. Ummu Salamah iku ngomong jariyah. Jariyah niku mboten disebut jenenge. Wonten sing ngarani jenenge Rozin, wonten sing jenenge Zainab. Nggih, ngene sarahe khasiah niku. Ya, pamane Zainab, Zainab rene. Nggih, apa Ummu Salamah. Oh ya, kanjeng Nabi salat. Lha ngoten nggih. Paranono. Ndolok ana sebelah. Ndolok ana sebelah. Engko nek kanjeng Nabi isyara. Isyara mamane. Sawakmu takok ngoten nggih. Takok. Engko nek kanjeng Nabi ku isyara ngoten. Pamane isyara ngai tangan ngeten mundur kon. Ngoten lho, mundur ngoten. Lah ben temen akhire jariyah niku tekan kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi terus mantan itu isyarah ngeten, bawa nih isyarah ngeten terus jariah itu mundur, ngentoni sampai kanjeng Nabi, nabo, rampung sholat, begitu rampung sholat terus tanglet kanjeng Nabi, ulo diutus Ummu Salamah kayak tanglet dengan kok sholat rong rakaat badal asri, oh jariah, oh ikut ah, ikut sholatku badal duhri, rong rakaat badal, aku turun melakoni. Oleh ana ta. Lho ngoten nggih. Nggih. Sampun maklum nggih. Maklum. Niku ngoten critane ngoten. Pun critane ngoten. Pun. Terus nomawon. Nggih. Fa arsaltu mongko ngutus sapa ingsun ilahi marang kanjeng Nabi al jariyah ta ing jariyah. Nah, niki maksude ngutus iki Ummu Salamah iku ngongkon jariyah, jariyah. Parkon kanjeng Nabi. Parkon kanjeng Nabi. Nok sisihe. Aja nang ngarepe ora mburine. Nok sebelahe. Engko nek kanjeng Nabi ku isyarah mundur. Entene ono sampai kanjeng Nabi rampung salat. Lho cara ngomong. Engko wis mari takono. Kanjeng Nabi kula diutus Ummu Salamah kengen takon dateng jenengan, jenengan kok salat rong rakaat badal asar. Lho dijawab kanjeng Nabi, "Oh iku ta. Iku ngono salat rong rakaat badal zuhur sing durung tak lakoni mau." Selamat. Nggih. Pun. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun? Ingsun sinten? Ummu Salamah. Lil jariyah. Ngoten. Kumi ngadeka sapa sira wadon. Mi bijambi ana ing pinggire Kanjeng Nabi. Ah, niki napa niki? Artine niku nggih. Tata kramae aja ngadekno mburine, aja no ngarepe tapi no sampinge. Pamine contoh menawi panjenengan ngersakaken dhateng tiang niku badhe takon napa badhe wonten kepentingan napa terus tiange lagi napa salat. Jenengan parki, tapi marke niku no iringan. Aja no ngarep, aja no mburi. Lengen tapi no iringane. Ngoten lho. Terus entenono sampe mari salat. Ngoten maksude niku. Nggih,
terus menawi jenengan gak ada kepentingan kali sinten ajeng tiang ini kok sholat jenengan parani mawon tapi marani ini ojo no burine ojo no karpe tapi no sampingi ya ngerti lho ya enteno no sampe mari sholat pun ya nah ini ngerti kan pun jelas uluk salam lho ngerti apa ngerti ini saya ngerti utawa wong ini matur ngerti lho nah ini no buri ya kakek itu no karpe ya ganggu wong sing sholat lah ngerti pun fakuli mongko ngucapko fakultu ngucap sapa ingsun ingsun ungu salaman iki ailil jariyah kumi ngadeka sapa sira bijambi ana ing pinggire kanjeng nabi sampinge nabi aku li mongko ngucapo sapa sira wadon lau marang kanjeng nabi aku lu ngucap laka marang panjenengan sapa ummu salamah ta ummu salamah tapi kok ngomong ngene ya ngomong ngene ummu salamah ngendika dateng panjenengan kanjeng nabi to kula dikengken Ummu Salamah ngendika dateng panjenengan ngomong ngene diwuruki ning ijariyah niki diulangi ya Rasulullah ya Rasulullah samituka krungu sapa ingsun ka ing panjenengan tapi dereng sampe ngomong nok pinggire kanjeng nabi isyara ngun isyara nek kanjeng nabi isyara mundur aja nganti ngomong la ngoten namanya mundura aja ngomong dhisik. Tapi engko nek kanjeng Nabi ora isyara ya ngomong. Tapi kanjeng Nabi niku isyara. Dadi mau salat ngeten, sanjinge isyara ngeten. Artine napa? Aku salat aja ngomong. Tenange. Ngoten. Artine kan ngoten. Padahal jarian niku nunggu terus. Nah, tapi diulangi kali Siti sapa? Ummu Salamah niku ngene ya ngomong. Kanjeng Nabi Ummu Salamah niku ngekengkenan kula matur dateng jenengan ngeten kan Nabi aku krungu kula krungu panjenengan mboten ngangsali atau nyegah sholat badal asli jenengan kok sholat lho ngeten lho nggih paham nggih pun takulu ngucaplah kamarang panjenengan sapa Ummu Salamah ya Rasulullah niki diulangi jarian ini diulangi sinten Ummu Salamah tata carane ngomong nang kanjeng Nabi niki. Sami tu krungu sapa ingsun ka ing panjenengan tanha hale nyegah sapa nyenengan hata ini ro kata ini sangka iki rong rekat loro. Hata ini niku isim isyara. Hadza. Hadza hadani. Hatani taini ngene iki nggih. Tani taini ngene iki. An hatani ro kata ini sangka iki rong rekat loro. Warokala ningali sapa ingsun ka ing panjenengan yusolli hima hale nyolati sapa panjenengan hima ing hata ini roh kata ini lho terusane Ummu Salamah ngeten baina syara lamun isyara sapa kanjeng nabi biati kelawan astane kanjeng nabi fastakhiri mongko mundur sapa sira wadon mongko nek kanjeng nabi isyara mundur ya aja kon terus lakon anu sapa saking kanjeng nabi wa fa'alat mongko nuli agawe soal jariyatu jariyah bareng dipareki nok sampinge kanjeng nabi dadanan isyara asyara moko isyara sapa kanjeng nabi biatihi kelawan astane kanjeng nabi astakhorot moko mundur sapa jariah anu sangka kanjeng nabi alam man sarafa moko dalem nalikane rampung sapa kanjeng nabi ai min salatihi bareng kanjeng nabi wis rampung sapa salate ola moko ngendika sapa kanjeng nabi ya bnata abi umayyata he anak wadone Abi Umayyah. Sinten niku? Ummu Salamah. Ya kira-kira ya jariyah ini terus matur. Ngeten kan iki kula dikengken matur Ummu Salamah jenengan kok salat badal asar padahal jenengan nyegah napa nglakoni he anake apa arane anak wadone Abi Umayyah. Mboten langsung diceluk Ummu Salamah. Ngeten niki nggih. Ngundang ngeten niki nggih. Wonten rasa sayang. Mboten nggih. Mboten nek diceluk diundang napa langsung jenenge ngene mboten. Ya teni kanjeng Nabi niku ngoten. Nyung undang-undang ngoten niki. Napa namine napa undangan sing bisa nyenengno. Ngoten. Nyeluk sing bisa nyenengno. Ya benata Abi Umayyata. Anak wadone Abi Umayyah. Rupanya nggih Ummi Salamah. Ummi Salamah.
Ummi Salamah. Eh, sa'alti takon sapa sira anir rakaataini saking rong rakaat. Allataini kang badal asri kang tetep ing dalem sawise awakmu takon to. Salat sing tak lakoni badal asar iki. Nah, terus jelasno kanjeng Nabi ngene lho, wa inna usatune kelakuan iku atani teko ni ing ingsun sapa nasun melungso min Abdul Qaisi sangka Abdul Qais. Wa inna ulah satune kelakuan iku atani teko ni ingsun sapa nasun tamu. Wis ngoten mawon gampang. Tamu menungso. Lah sinten rupane min Abdul Qaisi sangka kabilah Abdul Qais. Oh iku mau ta? Mari zuhur, aku arpe sholat rong rekaat ba'da zuhur, dadak nono tamu Abdul Qais. Akhirnya aku nemoni tamu, ketungkul nemoni tamu, gak sida sholat rong rekaat ba'da zuhur. Lah sak badani ngono terus jamaah asar. Lah sak badani jamaah asar iki aku nglakoni rong rekaat ba'da zuhur, tak lakoni nanggone ba'da asar iki lho iku rong rekaat ba'da zuhur iku. Ngoten. Saged nyimpul njenengan. Berarti nalikane tiyang iki uzur nglakoni salat sunnah niku saged utawa angsal di qadzan. Tapi dengan catatan pun biasa lho. Pun istiqomah, gak biasa nang terus qadzan mrono-mrono qadzan. Gak biasa nang qadzan. Nggih. Nah, mangke terusane wonten tapi pun awan pun wayahe insyaallah bijing nggih insyaallah ketemangi malih insyaallah pangge malih al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan la'in, hamdan zakirin. Hamdan ya fi na'am wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi dawa'iha wa 'afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa diyai wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma fir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shughara ولمشايخنا ومشايخ مشايخنا ولأستاذنا وأستاذنا ولأبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا وأجدادنا ولمن أحسن إلينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنا نسألك يا الله يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض لنا ولذرياتنا ولجميع أحبابنا نعمتك ورحمتك ونسألك يا الله لنا ولهم سلامة الدنيا والآخرة ربنا سهل أمورنا وأمورهم وحسن مقاصدنا ومقاصدهم وطول حياتنا وحياتهم بالمغفرة والمنفعة والمصلحة والبركة والاستقامة وارزقنا وإياهم زيارة حرمك وحرم نبيك محمد صلى الله عليه وسلم حج مبرور وسعي مشكور وذنب مغفور وتجارة لن تبر اللهم يعلم ما في الصدور أخرجنا وإياهم من الظلمات إلى النور وبلغ إليك يا الله اجمعنا هذا جمعا مرحوما واختم لنا ولهم بحسن الخاتمة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Thank you.